ada sebuah lagu spesial untuk rekan-rekan muda. Ya. Sabeng wayang ning sewengi lepak iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu bingung rasa neng hatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo rasa ke hatiku san soyo
malasan soyo kelingan. Nanti tekan besok kapan konku menggemora bisa turun. Berdoa.